Nalika donya isih ana kalaning jaman Satya Yuga
ya kuwi mapan ning jaman Mas Tata Krama isih murni. Wong culika kuwi ora ana. Banjur ngancik angka loro ya kuwi jaman Dwapara Yoga. Jaman Dwapara Yoga sing kepiye kuwi jaman Sloka. Uriping titah wiwit ketukulan dosa. Banjur jaman Tembaga utawa Treta Yoga. Angkara lan kautaman timbang bobote. Kabecikan ditindakake ning kadursilan ya mung suwe. Kula sanggon-gon ya kaya ngono. Sing padha urip ning Treta Yoga kuwi ora ning sing kalah, ora nek sing menang, ora ana. Nek saiki iki jaman apa kok akeh sing kalah. Sing mangan-mangan sing gelak-gelak. Sing ora mangan ki piye? Mbah aran ana dhewe. Yen tak arep-arep mbok ya sing adil upama udan kuwi ya sing rata, aja kok upama udan deres kene gur grimis. Malah liyane udan deres nggonku sesasi muput belas ora bintang. Nganti resik ya apa. Iya. Mula enenge naga-naga ya berkabar-kabaran. Nggonmu piye teles kok garing? Malah nggonku ora kok bergaring. Iya. Banjur ngancik jaman Kaliyuga. Kautaman mung kari sethithik tunggak jarak rajak tunggak jati mati. Tegese sing ngala pirang-pirang sing becik mung kari arang-arang. Kabeh wong adol awis tega meh angger wong golek bebatene dhewe. Golek kamenangane gegolongane dhewe. Dikrokan bala tumingal atampo samyo medali. Benabet wileteng koto kita jenilo pawan mengajikan bisa nogo kali kasaru pratanik itulah bermoyo sungkem kula unjuk pulut ya tak tampa naga loro gedhe-gedhe ling menake aku seneng nek nyawang kakang adi iki rukun lumbuhe wis jejer mangan apa-apa dicuwili bareng inggih pukulur iki menika kakang kula ingkang tresna dhateng kakang iki ora tresna karo kowe sejatine sing tresna ngabekti karo kakangmu iki kowe Bas. Kakangmu iki go mikir dagangan. Wah, ya ampun ngaten to Bu. Ya, iki mung guyon wae. Wonten wigatos menapa Bu Kulun rawuh wonten ing mriki ya naga sesa. Iki dewa duwe gawe gedhe ya kuwi golek tirta amerta. Ana lenging samudra Kesirarnawa ing segara kuwan. Sedanten Kesirarnawa. Niku segara susu sing putih mengklak nika. Ya, ora kleru. Lah badhe kagem menapa upaya tirta amerta? Kuwi banyu panguripan sing ora bisa marake mati. Dewa kudu beda karo titah nek pitah ing lara. Nek dewa luput ing lara ning kena pati. Ning bisa uga dewa aja nganti lara. Wong iki syaraté kudu ngombe utawa ngunjuk tirta amerta sing mapan ana ing samudra Kesirarnawa. Oh, lajeng gawe adikku Bathara Guru carane kudu nganggo mudhak segara kuwan mau sing dienggo mudhak
dudu sendok ning sing dienggo ngaduk utawa ngudak kuwi Gunung Mandara sing mapan ana Longko. Gunung Mandara mau kudu diboyong dibedol dijegurke ning samudra Kesiranawa mongko sing didhawuhi bedol kuwi naga sesuk nek wadine Basuki kewan ngono lah dalan. Sangernaning tawon ulun paduka menika dawuh menapa senajan to awak kula semanten agengipun nanging kula menapa kecunggah lah kabeh dawuh dewa ki wis dipikir kula dipilihke sing awake gedhe sing rasa lah burung karuan lah kula niku nggih gadah kanca awake gedhe